Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten piwulangan basa Jawi. Pepanggihan malih kalian Bu Puji. Mugi-mugi panjenengan sedaya mboten bosen nggih. Dinten menika monggo kita wiwiti kalian Mas Tungkara rumiyin. Monggo kula nyuwun tulung Mas Sahrul mandhegani Mas Tungkara. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabi ya wa rasulullah. Rabbi zidni ilma warzuqni. Amin ya rabbal alamin. Dinten menika sinten ingkang boten mlebet? Lho, Mas Reno, lah nika panjenengan kan mlebet. Sinten nggih? Uswaton sakit napa? Cacar nggih. Sareng-sareng kita dongake mugi-mugi uswaton enggal dangan. Amin. Monggo sareng-sareng maos Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi uswatun enggal dangan saged mlebet malih kumpul sinau sareng-sareng kita sedaya. Nah, sakmenika sinten ingkang piket nggih? Dinten menika kok sajake pun resik. Matur nuwun dumateng juru piket dinten menika. Mugi-mugi dinten-dinten sanes nggih sami resik kados menika nggih. Nggih. Dinten menika Bu Puji badhe ngandharke ngengingi napa niku cah? Wonten enten slide? Pawarta basa Jawa. Yen di Indonesia iki pawarta apa ya? Berita. Pawarta kuwi mestine panjenengan persani saben dinten. Jadi ngerti apa kuwi tegese. Nah, cobi kula nyuwun tulung ingkang maos. Mbak Alika, monggo diwaos. Pawarta yaiku berita utawa informasi sing disajikake nganggo basa Jawa. Biasane pawarta iki digunakake kanggo komunikasi karo masyarakat sing nganggo basa Jawa, maneka basa ibu. Pawarta iki bisa nyanggapi macem-macem topik saka acara lokal, budaya, seni, nganti kabar nasional lan internasional. Ngomong nganggo basa Jawa nglambangake keanekaragaman budaya Indonesia lan bantu njaga lan nguri-nguri basa lan tradisi Jawa. Nggih, matur nuwun. Dados pawarta kuwi maringi napa Mas Sarul? Maringi informasi. Dhateng ingkang nampi informasi nggih menika sing maos, sing mirengke, ngoten nggih. Kita lajengaken. Sanese pangertosanipun panjenengan kedah ngertos menapa
Pundi kursane nggih? Nah, media menapa mawon ingkang saged nglantarake pawarta. Nah, kula nyuwun tulung Mbak Cahaya diwaos cobi. Nggih. Media pawarta menika macam-macam, berarti alat yang digunakan untuk menyampaikan berita. Yang pertama, ingkang sepisan lisan. Sinten ingkang ngertos? Lisan. Lisan. Mulut. Basa Jawane mulut napa nggih? Cangkem. Cangkem. Cangkem nika kasar, menapa aluse nika lambe utawi tutuk. Nggih, lumantar omongan lisan. Lisan nika lumantar omongan. Contone lumantar lisan napa? Sinten ingkang pirsa lumantar lisan? Napa? Lisan. Monggo. Oh, jaluke di dalam mboten ngertos. Ingkang lumantar lisan nggih menika kan omongan. Berarti contone getok tular. Getok tular menika ingkang dilantarake lumantar omongan. Tuladane misale kula kalih tanggane kula. Nalika kula ngendikan kandha karo tanggoku, Bu, menika Pak Presiden ingkang kepilih periode saklajengipun inggih menika Pak Prabowo kalih wakilipun Mas Gibran. Pak Gibran nggih. Mboten Mas Gibran ngoten nggih. Pak Prabowo kalih Pak Gibran. Nah, menika kula nglumantaraken pawarta lumantar lisan. Ingkang media cetak. Cetak. Sinten ingkang pirsa? Cetak. Napa Mbak Revina? Warti lan Ariwa. Nggih, kalawarti lan ariwarti. Kalawarti menika menapa? Orang Kalawarti. majalah. Majalah. Contone nggih menika majalah Majalah semangat. Panjembar Semangat kalian apa malih? Joko Lodang. Ingkang ariwarti. Ariwarti menika menapa? Orang Koran. Nggih, leres. Media siaran. Siaran sinten ingkang pirsa? Siapa yang tahu? Siaran. TV lan radio, leres Mas Ilham, matur nuwun. Berarti nggatekke oleh maca buku, nggih. Terusane internet. Sinten ingkang pirsa? Internet, monggo. Napa Mas Ahmad kok garuk-garuk ngeten? Sinten ingkang lumantar internet? Internet inggih menika saged lumantar media sosial. Media sosial macamnya napa mawon enten kathah sanget. Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, kathah sanget media pawarta ingkang lumantar internet. Inggih salah satunggaling lewat website ugi saged. Blog nggih ngoten. Nah, sanese candhaipun inggih menika unsur-unsur pawarta. Nah, unsur-unsur pawarta menika ingkang kudu jenengan gatekake. Amarga yen gawe pawarta kuwi kudu ngerti unsur 5W1H. What? Apa? Apa? Berarti sinten ingkang pirsa? Apa? Napa Mbak Cahaya? Apa? Oh, berarti kudu ngerti apa pawartane, apa beritane, nggih. Terus,
Wu berarti sapa? Berarti awake dhewe kudu sinau apa? Sapa? Saka unsur sapa? Wu. Fardi, monggo. Sapa berarti? Heeh. Heeh. Oh, nika ho Mas, ingkang paling pungkasan menika. Niki. Lah, ingkang kula tangletke niki Mas Fardi, mboten napa-napa. Matur nuwun. Sinten ingkang pirsa sapa? Mbak Vina. Sapa sing diwartakake ngendikane Mbak Vina? Terus, leres nggih, sapa sing diwartakake? Where? Ing ngendi? Berarti pripun Mbak Lia? Ana ing ngendi kedadosane? Pawarta kae, ngoten nggih. Terus when? Kapan? Kapan? Sinten ingkang pirsa? Kapan? Kapan kedadosane pawarta menika? Terus why? Napa? Napa Mbak Sela? Napa iso kedadian? Misale pawarta kecelakaan. Kok iso ketabrakan ki napa ngono cah? Nggih? Misale pawarta ngengingi kabudayan sekatenan. Nah, asal usule sekatenan niku pripun? Piye ngoten to? Napa ngoten? Nah, saiki ho utawi piye utawi pira? Sinten ingkang pirsa? Oh, Mas Fardi wau nggih. Nggih. Pripun Mas Fardi? Nggih, leres. Ho, piye? Lah nek pira ki how much. Lah nek pira kuwi kan bahasa Inggrisnya how much. Lah basa Jawane pira? Pinten basa kramane ngoten. Iki kok sajake kok lemes men to ya? Napa Bu Puji ki mbosen napa pripun? Nah, ge ndak bosen, monggo sareng-sareng nembang riyin kersane jenengan mboten ngantuk. Yen esuk nggih, kalih 3. Yen esuk yen awan yen sugeng sonten yen bengi diparingi ditimbali yen lewat yen lepat keplok sedaya. Nah, mestine wis padha semangat iki sinau malih. Nah, kangge mirsani jenengan nika supados ngertos, nggih. Unsur-unsur pawarta lan media pawarta mula Bu Puji nyuwun tulung jenengan beto majalah Panyebar Semangat ngoten nggih. Nika Panyebar Semangat. Majalah Panyebar Semangat ingkang sampun jenengan beto dinten menika badhe kita damel majalah dinding. Nah, majalah dinding menika kan basa Indonesia. Mangke diganti basa Jawa. Majalah menika menapa mau? Mbak Rivina? Kalawarti. Yen dinding basa Jawane tembok. Berarti mengko awake dhewe gawe kalawarti tembok. Nah, sakmenika sampun siaga kelompok-kelompoke piyambak-piyambak. Monggo sakmenika dibagi tugas. Saben kelompok kuwi do kerja kabeh, ora ana sing glungsrah-glungsru, ora ana sing meneng wae, kabeh kerja golek pawarta wonten ing kalawartine dhewe-dhewe nggih, golek pawartane iki
Misale kula paringi tulodo. Nah, Fitriah finalis Putri Sama. Nah, nika ngengingi Mbak Fitriah ingkang dados Putri Sama. Berarti ki termasuk kalebet pawarta ngoten cah. Lah jenengan mangke saged madosi pawarta-pawarta sanese monggo diketok lan ditemplekke ning nggone kertasmu dhewe-dhewe. Nggih. Mudeng? Mudeng. Monggo. Sami makarya. Monggo Mas. Niki kelompok pinten? Gangsal. Niki kelompok pinten? Setunggal. Niki kalih. Niki kelompok pinten? 3. Niki sekawan. Monggo. Ingkang semangat, ampun ngontak ngantuk Mas Reno. Mboten. Kula palingi wekdal namung 2 menit. Mangke candake awake dhewe ngrungokke presentasi saben kelompok. Ngoten nggih? Nah, ingkang perlu digatekake mangke ingkang diandharake nalika pawartane dipresentasikake nggih menika pawartane ki apa? Unsur-unsur pawartane. Terus panjenengan mengambil pesan apa dari pembelajaran ini? Jenengan dadi ngerti apa sinau iki ngoten. Nggih. Monggo mangke jenengan presentasikake saben kelompok-kelompok siji gantian gantosan. Pawartane iki apa? Unsur-unsur pawartane. Terus panjenengan mengambil pesan apa dari pembelajaran ini? Jenengan dadi ngerti apa sinau iki? Nggih. Rasane hemat energi, dados mun mboten ngagem LCD, kula patek mawon. Monggo ingkang badhe nyuwun pirsa, sinten ingkang badhe taklet. Monggo. Pripun Mas Ilyas? Mas Ilyas taklet napa? Kalau berapa toh? Niki cobi kula pesane nggih. Bintang sukses budidaya Garut. Oh nggih niki saya niki monggo. Monggo. Nggih. Cinta memang badhe nyuwun pirsa. Yang tanya siapa? Nyuwun pirsa. Pripun Mbak Ruswatun? Kok Mbak Ruswatun? Oh ya, Mbak Jiren. Pundi Mbak? Nyambut HUT PGRI tanggal 20 November. Nasibe guru kaya kuliah. Niki geguritan Mbak Guru dados boten saged nggih. Geguritan kangge Bapak Ibu guru. Pundi Mas? Nggih, Mas Ilham nyuwun pirsa menapa? Suaramu iki wis banter sithik to, Bang. Lho, lah iki kan cerita cerdas. Dados boten saged. Sing pawarta mawon. Dipadosi riyen, monggo. Pundi Mas? Nggih, Mas Ilham nyuwun pirsa menapa? Suaramu ki mbok sing banter sithik to, Hem. Lho, lah iki kan cerita cerkak.
dados mboten saged. Ingkang pawarta mawon. Dipadosi riyin, monggo. Pundi niki? Niki pun gamel nggih? Nggih, gamel nggih? Monggo diajengaken wekdalipun tesih kathah. Mangke ingkang presentasi mestine kula tambahi bijine, nggih. Dadi sing kendel bijine mesti luwih akeh. Presentasine lan sing sae. Monggo. Anak-anak yen nggarap tugas ampun wedi-wedi salah. Nggih, jenenge sinau kuwi sapa durung iso dadi iso. Ngoten. Dadi nek jenengan mau garap boten purun garap amarga wedi salah kuwi kleru. Boten pareng. Dicoba nggih Mas Ilyas, Mas Putra. Aja meneng wae ngomong nggih. Monggo. Nah, sing siji guling, sing siji ngelip, sing siji gawe judul irah-irahan. Ngoten nggih. Nah, Nah, niki pun Bu Puji damel nomor siji, nomor setunggal ngantos gangsal. Mengke tak kocok-kocok iki, banjur tak pundhut siji-siji. Siap-siap ingkang nomor setunggal sinten nggih? Yen metu nomor siji berarti kelompok siji ngoten. Kelompok sekawan mengke nomor setunggal. Kelompok setunggal mengke nomor kalih. Kelompok 3 mengke nomor 3. Kelompok kalih mengke nomor sekawan. Lan ingkang pungkasan yang terakhir adalah kelompok gangsal. Kelompok 5. Mohon.
Oke. Tasnya buang sampah. Oke. Sampun rampung. Dereng. Lah iki kok meneng wae ket mau. Ayo. Monggo. Nah. Nggih. Lah. Fatimah. Mas Glenn, niki pawartene jenengan. Lho lah wau kok sing anu enjih. Nggih. Kelompok 5 berarti mengko paling keri nggih. Nah. Niki diparingi hiasan-hiasan kersane sae saged. Nggih. Monggo niki sing dereng napa kirang-kirang digenepi malih ngoten. Anak-anak yen nggarap tugas ampun wedi-wedi salah. Nggih, jenenge sinau kuwi saka durung iso dadi iso. Ngoten. Jadi nek jenengan mau nggarap mboten purun nggarap amarga wedi salah kuwi kleru. Mboten pareng. Dicoba nggih Mas Ilyas, Mas Putra. Aja meneng wae ngono. Monggo. Nah. Iki sing golek berita niki sinten niki? Pawartone niki sinten? Mas Arul napa Mbak Lia niki? Koperasi. Oh, jenengan Mbak Revina. Nggih. Dan niki gerbong jenazah. Napa niku? Sinten niku? Mboten ngertos. Mboten sah nek mboten ngertos, mboten cetha. Nggih. Mangke regetane ampun dijarke mabur-mabur. Nggih, jenengan pundhute dilebokke ning nggone tong sampah. Ngoten. Nah, sinten ingkang siaga presentasi? Monggo kula aturi maju. Sinten ingkang siaga presentasi? Monggo. Wau nomor setunggal kok nggih. Miturut urutan. Kelompok sekawan sinten? Kelompok sekawan dereng. Lah iki miturut jatahe kudune maju niki kelompok sekawan. Dereng siaga. Berarti kelompok kelompok setunggal. Kelompok setunggal. Kelompok setunggal sinten? Niki. Monggo kelompok setunggal. Engkang maos. Mangke, Mbak Jian to? Sampun. Kula paringi wekdal malih sekedhep. Wau pun kalih doso menit lho. Niki pun kalih doso menit to? Nah, yuk ceket-ceket. Ampun dangu-dangu. Astagfirullahaladzim. Monggo ceket-ceket.
Monggo cek Mbak Jian, yuk kelompok setunggal yuk. Yuk. Yuk monggo. Iki dingku nak. Monggo. Hah? Nggih. Baterainya entek sebelahnya. Sinten ingkang siap presentasi? Monggo. Mau nama tunggal kok nggih? Ming urut-urutan. Kelompok sekawan situ. Kelompok sekawan dhewe. Jadi urut datai. Ini maju di kelompok sekawan. Dari siapa? Berarti kelompok kalau kelompok sunda. Kelompok Pertama aja Bu.
sing giring pawatane ana sing presentasi. Monggo kelompok tunggal iki. Monggo ingkang badhe presentasi kelompok tunggal. Monggo kelompok tunggal. Jalaran kelompok sekawan dereng siaga, kelompok tunggal mboten napa-napa langsung kemawon majeng. Monggo Fardi, yo Mbak Kila. Iki. Nah. Sing jereng niki. Sinten? Kila kene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok setunggal badhe presentasi ngengengi pawarta saking kalawarti tembok. Kelompok kula ngengengi wigatine guru tumrap kemajuaning bangsa. Pawarta iku ngriyosake ngengengi guru ing Kongres PGRI tanggal 16 Juli nalika iku Pak Presiden ngendika, kemajuan negara mboten awal saking jejibahane guru. Guru mujudake generasi ingkang lajengaken tongkat estafet generasi ingkang sepuh ing generasi lajengipun. Nanging taksih kathah guru ingkang dereng sejahtera. Mila pemerintahan ngusahake supados guru saged ingkang sejahtera. Lumantar praktik damel mading menika, kula lan kelompok kula saged ngertos unsur-unsur pawarta kanthi nyata. Oh nggih, keplok dadang kelompok tunggal. Sinten ingkang badhe nyuwun pirsa? Monggo. Mboten wonten? Mboten sampun cetha? Nah, pawartane kalawarti tembok saking kelompok tunggal ngengingi napa wau? Kemajuan bangsa. Kemajuan bangsa. Napa? Ingkang pundi, Mbak? Pundi? Oh, niki wigatine guru tumrap kemajuane bangsa. Berarti itu perhatian untuk guru untuk mewujudkan kemajuan bangsa Indonesia. Monggo kula semanggaaken lenggah ditutup riyen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nggih, monggo. Salajengipun kelompok sekawan. Kelompok sekawan. Niki kelompok pinten? Sekarang kelompok nggih. Bener. Monggo.
Salajengipun monggo. Monggo Mas. Ayo. Semangat. Semangat. Ayo. Iki gantian. Nah, monggo. Ini Harul, Valeria. Iki. Mak usai sih kalau oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mewakili kelompok sekawan, kula ing kene ajeng mempresentasike pawarta kalawarti tembok. Koperasi saya tetap dadi tumpuane masyarakat Pujon. Koperasi susu saya cekaan saka sinau andhandani ekonomi ditegakake tanggal 30 Oktober. Sewu sangatus swidak kalih lan mujud akeh wadah kanggo para peternak sapi perah ing wiwitan ngadege gugungange anggotane koperasi sae mung ana wong 22 populasi sapi perahe ana 35 dene produksi susune lagi 50 liter atau sedinane. Nah, Unsur pawartane apa tugase ngrampungake koperasi lho Mbak Yu. Jenenge niku lah iki deh. Kopi. Berarti diwaos sing niku pawartane. Nah, dicekne repinaken kok. Nah, ngeten to. Monggo. Saking mriko. Nah, Berarti lah Bu. nggih. Monggo dibaleni. Pawartane sing dipresentasike siji wae niki kan pawartane kathah to. Monggo jenengan presentasike salah satunggaling mawon mboten napa-napa. Aja wedi salah. Yuda Satria bisa dadi tersangka kasus korupsi PDAM Rp 3 miliar bakal tambah rupiah 3 miliar bakal tambah terus. Nganti minggu pungkusan sasi Oktober anggota tim penyidik Polda Jatim terus nindakake tugase ngrampungake kasus korupsi ing PDAM KMS. Senin 26 bulan 10 gelar penyidikan tunggal marang sawijine pemimpinan proyek IBRD International Bank of Reconstruction and Development Yuda Satria. Surat permintaan pembayaran pembangunan alokasi sumber dadi mekanisme pembayaran dana pinjaman luar negeri kanggo PDAM ana ing Tono ngene Yuda. Saiki unsur-unsure monggo wau. Unsur pawarta apa tugase ngrampungake kasus korupsi ing PDAM? Nggih, sapane? Sapa sing ditakokake secara kasus sawise seminggu? Neng ngendi kedadean korupsine? Nggih. Kapan kedadean korupsine? Nggih. Nah, panjenengan menika nambah sedap nggih. Panjenengan menika presentasikake bab menika nggih. Pawartane niku ngengingi tiyang korupsi.
Yuda Satria bisa jadi tersangka. Tersangka kasus korupsi PDMM 3 miliar bakal tambah terus bakal tambah terus ya. Jadi sing diberitake niku sinten? Yuda. Yuda menika sing korupsi ning nggone sapa? Ning di korupsine ning di PDAM. Korupsine pinten? 3 miliar. 3 miliar. Sampun cetha tuladane? Sampun. Sampun. Nah, menika enten pawatos sanesipun. Nah, panjenengan kerja ngerti kuwi unsur-unsure apa wae? Apa sapa ning ndi? Nggih. Kasilia sampun cetha. Monggo dipun tutup. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Monggo candhaipun kelompok. Kelompok pinten nggih? Cobi kula pirsani. Kelompok kelompok 3. Kelompok 3 pundi? Kelompok 3. Monggo kelompok Mbah Cahaya macem mriki. Lewat mereka mboten apa-apa. Monggo kelompok Mbah Cahaya nggih. Siapa yang baca? Yang baca siapa? Niki diwaca kabeh. Nggih, yuk. Aku remaja. Ampun wedi anggenipun sinau. Wong sinau ki ya mesti ana klirune ra apa-apa, nggih. Sing penting awakmu semangat anggone sinau ya. Enggak mau sinten? Mas Ilham, Mas Ilham. Diwaca kabeh. Nggih, monggo. Pertama dia. Dulu kita Ilham sama Reno. Sampun. Lawatane niki napa mau? Ruwatan menika. Ganjalan kanggo Kyai Sukerto. Sukerto kuwi Sukerto ki kaya apa sih? Kesialan. Ya. Sukerto itu kesialan dalam diri seseorang. Yaitu disingkirkan kesialan-kesialannya agar keberuntungan itu datang kepadanya. Nah, menika ruwatane wonten ing daerah Pati. Wonten pinten saya mau 3 dosa sekawan nggih. 3 dosa sekawan tiang ingkang diruwat kanggo
kanggo ngilangi siale. Nika tradisi Jawa wonten Kewangan. Sampun kadang monggo ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo guys, salah jenipun kelompok kalih, monggo kelompok kalih. Kalau waktunya dibatasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tolong, pilih medel. Festival Candi Borobudur. Candi Borobudur menika makan ing pundi? Magelang. Festival Candi Borobudur menika diadegaken kapan? 2 Mei. Bulan Mei, Bu. Bulan Mei. Nggih. Lajeng terus malah yang berprestasi. Sampun monggo ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo salah jenipun kelompok bangsa. Itu kenaan tuh loh. Jadi, makan. Waalaikumsalam warahmatullahi
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Sofan, cara mau seki. Lagi malah nggih. Dari apa kesesok nggih? Pak Sumarsam, Pak Wartose yang ini Pak Sumarsam. Pak Sumarsam niku sinten? Dokter Gabelan saking Indonesia ingkang mucal ing Amerika. Jadi dokter yaitu seorang dokter yang pandai bermain gamelan. Gamelan itu piranti musik tiang Jawi. Gamelan menika maceme wonten werni-werni. Nggih menika enten gong apa meneh? Kenong. Terus apa meneh? Bonang. Enten saron. Enten kinanti niku tembang masih mboten gamelan nggih. Dados monggo iki tetep beda. Pak Sumarsam niku dados dokter ing Amerika Serikat. Piyambake nggih kepengin wangsul ing Indonesia malih. Sing mrika piyambake dados dosen. Dados unsur-unsur menapa kemawon mau 5W1 dene. Sapa? Apa? Piye? Ning ngendi? Kapan? Saiki sapa berarti maksulane? Siapa? Pak Sumarsam. Ngendi? Ing Amerika. Terus unsur apa meleh? Kapan? Kapan? Nggih, sangat ya. Terus nak unsur apa meleh? Why? Piye kok iso Sumarsam iso dadi dokter gamelan? Kasus pundi? Amargi gledi gamelan, nggih. Untuk gamelan iku awet-awet saka cilik dikulinake nutuk gamelan dadi iso cah. Dan jenengan nek nutuk gamelan digledi awet-awet yo iso saged. Dan nek jenengan nutuke napa? Nutuk napa? Nutuk meja jarene Mbak Rina. Memang piranti gamelan niku awis regane larang. Sak perangkat nika regine langkung saking 2.000 yuta. Nggih, dados boten sithik tiyang ingkang saged ndamel. Monggo ditutup. Wassalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo langsung dijawab, mangke langsung di kepala.
Kula paringi wekdal 15 menit nggih kangge ndherek. Nah, melo jenengan kan sampun mau kula andharake. Mestine jenengan sak nggih, mangke dikembalaken. Nggih, mangke dikembalaken menika kangge bukti panjenengan penilaian. Jadi siji untuk jadi sak kelompok ya. Anak-anak panjenengan kedah ngatur basa Jawa ning dalem ngatur basa Jawi nggih. Kesane jenengan saged muri-muri basa Jawi. Monggo dikumpulke mriki. Ditumpuk dari siji sak kelompok karo kolomane nggih. Kolomane dijabrete iki. Kolowatine ombo. Sampun monggo. Pripun panjenengan sampun cetha ning pawarta? Wis mudhun bedane pawarta lan sanese pawarta. Sampun? Sampun. Nah, menika ingkang jenengan sinau. Menawi ingkang jenengan damel, menawi dereng damel, mangke saged kalajengaken pepanggihan sanèsipun. Nggih, pertemuan selanjutnya. Nah, gandeng wektanipun sampun telas. Kau nggih jenengan sampun kula suwun nulis umpan balik nggih. Akeh jenengan ngambalaken umpan balike menawi mboten saged ngagem basa Jawa, ngagem basa Indonesia limetan mawon. Ning nggone sak kertas sesuai mawon. Nggih to? Kertas dipotong dados kalih, disobek nanti dipotong jadi bunder. Mudeng. Nanti ditulis jenengan-jenengan lan umpan balik.